Pasamuan Katulik ingkang suci. Panglimbang 5 menit dina Minggu Paing tanggal 29 Juni taun 2020. Kapetik saka Injil Matius bab 16 ayat 13 tekan ayat 19. Ing rerangken donga kawula pitados urutan kasongo kapratelakake tembung pasaman Katulik ingkang suci. Dina iki ing riyaya Santo Petrus lan Santo Paulus aku ngajak panjenengan kabeh para pandemen PLM ngrunut anggone tembung pasaman Katulik iki timbul sarta antuk dasar pangukuhane. Yo saka paseksen karya pamarta sarta sesorah perjuangane Santo Petrus lan Santo Paulus ing Konsili Yerusalem. Pasaman suci kang sakawit mujudake paguyuban para murid dalem Gusti Yesus kang asipat Yahudi, mbuka diri marang panyawijine bangsa-bangsa manca sarta rumatahe pasaman suci menyang bangsa-bangsa saknjaban rangkah Yahudi. Santo Paulus kasuwur minangka rasul kang martakake Sri Yesus ing antara bangsa-bangsa njaban rangkah Yahudi, mligine wong-wong Yunani. Kanthi migunakake ngilmune bab budaya lan cara pamikirane wong Yunani, Santo Paulus wasis menehi katerangan kanthi gamblang bab pitakonan-pitakonan wigati gegayutan karo iman kapitayan kang tinanem ing atine wong-wong Yunani. Banjur nuntun wong-wong mau tumuju marang pemahaman bab Gusti Allah. Kanthi karya pewartaane, pasaman suci bisa tuwuh ngrembaka ketuk ing Roma. Paseksen karya pamartane Santo Paulus iki dadi bahan panyengkuyung wigati jroning Konsili Yerusalem. Sawetara iku, Santo Petrus sadar menawa kaslametan dalam Gusti uga rumetah marang bangsa-bangsa manca. Krana paring dalam Gusti wahyu arupa ules isi maneka panganan kang poncot-poncote kaiket menyang swarga marang panjenengane. Paring dalam wahyu mau kapikuati saka patemonane panjenengane karo Kornelius, sawijining panggedhe Saradadu Romawi kang uga antuk wahyu saka Gusti Allah. Saka kono, Santo Petrus sadar menawa ora ana wong najis utawa ora resik, marga Gusti Allah ora mbedak-bedakake pawongan. Asih tresna dalem Allah ngukupi manungsa sak jagat. Kaya kenene Santo Petrus iki uga kang dadi prakara wigati kang nemtokake ener lumakune pasaman suci ing Konsili Yerusalem. Kaya kang wis kapratelakake ing cecala saka kayakinan lan odo-odone Santo Petrus, paguyuban para murid kang sakawit amung dumadi saka wong-wong Yahudi wae dadi pasaman umum utawa Katulik marga nyawijine wong-wong saka njaban bangsa Yahudi lan rumatahe menyang endi-endi saknjaban rangkah. Para tresna PLM kinasih, kanthi greget lan sengkut Santo Petrus lan Santo Paulus ngayahi misi perutusan njembarake kraton dalem, ndadekake sagawe bangsa murid dalem Gusti Yesus. Paseksen kitab suci mratelakake menawa Gusti Yesus nganteni para murid mligine Santo Petrus lan Santo Paulus nganggo daya kuwasa lan pangeram-eram. Kanthi riyaya Santo Petrus lan Santo Paulus iki, awake dhewe uga tinimbalan nerusake ayan rasul sakloron. Buka diri kanggo ngrengkuh sapa wae jroning reroyongan tumindak becik martakake kabar kabungan dalem lan migunakake sarana apa wae amrih kabar kabungan dalem nggayuh lan kapireng tansaya akeh manungsa lan bangsa. Suwawi sami munjuk. Kunjungan dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Budhalo tumuju bangsa-bangsa, wartakno kabar kabungahanku. Aku tetep nunggal ing kowe, saben dina nganti sak lawasi. Budhalo
tumuju bangsa-bangsa wartakno kabar kabungahanku. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebu sakmenika sareng salami-laminipun. Amin. Kunjungan dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.